dari Sahibul Haul Akbar dan pendiri Pondok Pesantren As-Salafi Miftahul Karomah dan Jamiah Sholawat wa Manakibul Karomah yang akan disampaikan oleh beliau Romo Kiai Haji Abah Maulana Yusuf. Waktu dan tempat kami persilahkan. Shallu ala Nabi Muhammad. إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بمعززة سيدنا خاضر بليا إن ملكا علي سلام. الفاتحة. بنور نبي الله سليمان عليه السلام. الفاتحة. بكرامة سلطان الأولياء كتب الرباني والحيكال الصمداني سيد الشيخ محمد عبد القادر الجيلاني البغدادي رضي الله عنه. الفاتحة. ببركة wali songo Raden Ahmad Rahmatullah Sunan Ampel, Raden Ainul Yaqin Sunan Giri, Raden Magdum Ibrahim Sunan Bonang, Raden Ja'far Shadiq Sunan Kudus, Raden Said Sunan Kalijaga, Raden Umar Said Sunan Muria, Raden Patah Demak Bintoro, Raden Qasim Sunan Derajat, Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati, wa usulihim wa furu'ihim wa ahli silsilatihim syai'un lillahi lana lahumul fatihah. Bi barakati man fata hadal qaryah Cikendung Mbah Tuwuh wa usulihim wa furu'ihim wa ahli silsilatihim syai'un lillahi lana lahumul fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله السافي بسم الله الكافي بسم الله المعافي بسم الله رب السماوات والأرض بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم مع الله نشير أعداء شرخ قدير أمين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا وشفيئنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Hadratul kiram wal muhtaram, para masyayikh, para sepuh bini sepuh, para alim ulama, para asatid asyadidah, ustadun ustadah ingkang kawula sedaya mulyakaken, uking insyaallah
dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus Syekhinal Kiram Al-Habib Muhdar bin Umar Al-Jufri, Al-Habib Abdullah Al-Shaggaf, Al-Habib Hamid Al-Abbas, ingkang fa insyaallah kita sedaya ajeng-ajeng manfaat barokah mawaidul husnanipun ugi ingkang kawula tresnani, ingkang kawula cintai, nasab sahibul manakib karamah, putra-putranipun Hadratus Syekh Haji As'ad Jalalah Abdul Karim Kramatan Pasuruan, mu'alif manakibul keramat, wabil khusus Syekhinal Karim Kiai Ata'il Karim, Kiai Masyhur Rabitah, ingkang fa insyaallah dipun panjangaken umurnipun, dipun sehataken jiwa raganipun, dipun paringi istiqomah ing dalem berjuang nerusaken leluhur-leluhuripun, amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, boten ketilaran soho aparatur pemerintahan desa Cikendung, walau anna wa anta ghaiban, ugi dumateng hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, nahdiyin nahdiyat ingkang dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji papat kita aturaken dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Puji qadimun li qadimin, puji qadimun li hadisin, puji hadisun li qadimin, puji hadisun li hadisin. Menika hak mutlak saking ngarsanipun Allah lan kita aturaken dhateng ngarsanipun Allah. Mugi kita tansah kegolong tiyang ingkang ahli syukur dhateng Allah lan nebi kufur ing dalem jiwa raga kita sedaya wonten ngarsanipun nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Para bapak lan para ibu, alhamdulillah, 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 wonten enjing dinten Ahad punika kita saged makempal hadir ing dalam Khal Akbar Sultanul Auliya Kutubur Rabbani Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani, ingkang setiap tahunipun kita selenggarakan alhamdulillah dipun paringi tansah istiqomah barokah, lajeng saged nglairaken cinta rindu mahabbah dateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu, Pak, halo, nah, geng ya, tulung ampun sanjang piyambak, ya. Niki kula sampeyan tesi diajari corone mahabbah, manggon teng makom mahabbah. Sebab Syekh Ahmad Asrari Al-Ishaqi radhiyallahu an niku wafat netepi makom mahabbah. Subhan, boten nenten dalan sing mujur kecuali cin I love you. Ah, paham nggih?
mboten enten dalan lintune ingkang gampil kecuali punika. Kula sampean ngangge salat sapira khusune salat kula sampean. Kula sampean niku puasa sapira kuat puasa. Ramadan mawon niku puasane napa godhong pring nggih. Esuk-esuk mangan sapiring. Lah niki napa malih badhe ngandhalaken napa infak zakat lan sak piturute kula sampeyan nggih. Wo halo kira-kira sampeyan sukete dibabat tanggane sewot napa mboten? Lah niku kapan ikhlase kula sampeyan? Terus kula sampeyan niki janjane kangelan mlebet swarganing Gusti Allah tanpa lewat jalur mahabbah cinta niki pun dalan sing otomatis pun. Atus tulung nggih niki diniati golek ridhoning Allah, nanemaken cinta rindu dateng Rasulullah, nanemaken kula sampean gayuh napa dipun catet dening Allah kegolong santri-santrine Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu. Keranten Syekh Abdul Qadir punika gadah napa buku catatan kangge nulis santrine illa yaumil qiyamah. Atus yen kula sampean halo Bu niki mung ngandhalaken amal kula sampean tanpa wasilah mboten nyampe. Mangka kula sampean gondel dateng berkah karomahe rajaning wali, mugi dicatet dados santrine. Yen santri mesti mahabbah, mesti katut. Yen mahabbah tapi palsu ya ora katut. Nggih napa mboten? Wong cintane kula sampean kali bojone mawon kadang-kadang kenduk kenceng kok. Napa malih cinta karo Kanjeng Nabi Kanjeng Syekh ala prut. Nggih napa mboten? Badhe ngomong cinta sepiro. Manten anyar ngundange, "Dek sayang." Pun mulai kempot untune ompong setunggal. Pun matamu picek. Niki pun matamu picek. Nggih napa mboten? Jujur. Niki mali kadang-kadang sing jaler maring sing estri nggih napa mali mbok iya nggih dandang sing kenceng sing rapet sing wah sempun pirang-pirang ngomel mawon sering napa mboten Bu? Niki pun nggih sing estri kadang-kadang maling jalere nggih niki wis mulai dasar wong lanang males kasep keturunane wong melarat ya tetep melarat pun isine kur cangkem tok dados cintane cinta pal. Niki lho kira-kira kula sampean cinta kali Kanjeng Nabi badhe palsu napa mboten? Pun tak paringi rahasia nggih. Niki mangke pertengahan niki dibagi mboten rayahan. Yen rayahan tak stop. Halo? Niki buahe dibagi, nggih. Tapi mboten rayah. Mboten rayah. Yen rayahan tak stop. Mundur. Selesai sampean. Pengin barokah napa mboten? Purun tertib napa mboten? Siap? Oke? Kali mirangaken nggih. Tolong panitiane siap bagi. Pumpung dereng muidhah. Ayo. Ojo rayang, ojo kempersek kaya pasar.
Cupi salah eriyin sing estri sing jaler salak riyin. Monggo ngajeng riyin ngajeng. Yuk mriki lho, mriki jaler sing estri salah eriyin mlaku. Yuk niki sing estri salah riyin niki lho. Panitiane pundi? Cobi jeruke mlaku sing estri jeruke mlaku. Yo. Sing jaler jeruke mlaku. Yo. Ayo gerakane mlaku niki mlaku lho. Jambu mlaku. Yo. Mlaku. Mangken ceramah dados sampun mboten kemrusuk. Arep-arep terus kok. Niki laku mereka wingking salah wingking niki sing gede niki mriki ngajeng niki lho nggih mereka ngajeng riyin pun Bu kula sanjang ampun rayahan. Aduh ya Allah. Niki sing rayahan niki mawon. Niki rayahan. Junjung riko seger bangun pun Bu mangke dahar mali nasi kebuli sing penting sampean tertib yuk klengkengnya mlaku mriko op klengkeng mawon wingking kabeh dipeto mlaku aduh ya Allah. Jambu laku malih iki kembang ini buri laku buri sampun pun santri
Pun Bu, pun. Pun sampun. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farij 'alal muslimin. Salam. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farij 'alal muslimin. Ya Rabbana ya Karim, Ya Rabbana ya Rahim, Antal Jawadul Halim, wa anta ni'mal mu'in. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, farij 'alal muslimin. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Sampun Bu, yen pun yo mendel lho, kaya bakul pindang kemrusuk mawon. Pun ya. Para rawuh ingkang minulya, kawula badhe matur arwate, susahe, payahe wong lelakon ing dalem barang becik. Setuju? Pun setunggal, yen ana apik mesti ana ora apik. Yen ana sing seneng mesti ana sing ora paham Bu? Pak, urip teng pundi mawon, duka Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, luar Jawa, sampean golet ora ana sing musuhi, ora ana sing nyengiti, mboten enten. Mesti sak api-apike wong yo disalahaken apa maning salah. Kira-kira milih pundi? Bu, milih nglampahi salah apa bener disalahaken? Halo? Pun siap nggih? Terus urip niku kula sampean teng pundi mawon mesti ana sing iri, dengki, srengki, panasten, ujub, riya, sombong, takab, ngadepi tiyang kados mekaten. Kula sampean niku cekelan waton dawuhe Gusti, innallaha ma'a sabirin. Nggih, sanes sabirin bab liwat. Nggih, niki bahasa Arab Quran. Ngoten nggih. Gusti Allah niku demen sangat maring wong sing netepi sabar ing dalem nampi ujiane Gusti Allah. Halo Bu, kula ndamel kodhok niki Bu, enten sing ngaku terus niki cabanging napa? Nggih, cabang saking pundi? Daerah Pulosari.
Nyalembeng terus niki kula andon. Ah niki enten pertama ndamel nggih. Lajeng enten malih duji malih kali Allah nggih. Kula ngopeni Ustadz niku nggawani bajingan mriki. Nate pun duji malih mantun niku enten kiai utang niku atusan juta teng mriki nangis tok gunane nggih ngantos kula niku sikile diambung tur kiai ngambung sikile kula naudzubillah min dzalik kula sanes napa sanes sinten-sinten kawan dosa dinten kirang langkung kawan dosa setunggal dinten saking mriki diparingi pitulung nggih dibetok tiang teng Jakarta 3 bulan hutang 250 juta selesai Kiai Pekalongan Kedung Wuni. Nah niku enten Bu. Ati ujiane niku pun mboten enten mboten enten tunggale ujian niku. Bahkan nggih khol setiap tahun kados niki jeripayah santri Jam'iyah Sholawat wa Manaqibul Karamah kali kula pribadi 1000 rupiah mboten nyuwun sinten mawon kecuali arwah nggih kecuali arwah ben taun kados ngoten Bu taun ngajeng insyaallah rencanane Habib Ali Asy-Syaghaf atau Kian Santang tahun ngajeng amin Allahumma kali syarrahi insya bila perlu sisan kali gambus debu amin Allahumma tak siapaken tapi sampeyan aja rewel ya rewel malih bongkan ngoten nggih niku sedanten Bu lah niki napa mboten enten dalang kula saged mekaten tawadhu khidmah ngawula dhateng para kiai dhateng para habib paham nggih Bu dados sak pinter-pintering murid tapi teng ngajenge guru teng wingkinge guru niku durhaka mesti pupus ilmune mboten manfaat mboten barokah sak goblok-gobloking tiyang ngawula dateng kiyaine dateng habibe dateng ulamane ikhlas ngladosi fa insyaallah futuh bi futuhil arifin amin Allahumma dados sampean pengen anake dadi kiai sampean kudu cinta kiai sampean pengen anake dadi wali kudu cinta dateng waline Gusti sing mboten enten niku dadi nabi niku mboten enten nggih ojo aku cinta karo nabi ben anakku dadi nabi niku wong kampret paham nggih dados mboten enten nabi sak umpune Kanjeng Nabi Muhammad hati-hati Bu niki kata wong sing saniki ngaku wali ngaku nabi nggih enten sing napa jadab pura-purane jadab nggih enten sing meksa lajeng diadu domba nasab-nasab dudal-udal nggih kiyaine didu kali kiai habibe didu karo habib santrine didu karo santri iki tandane akhir zaman niki kula sampean badhe menangi pirang-pirang perkawis sing kira-kira boten nalar mangka kula sampean sehataken akale atine ben bisa nilai lan bisa nglampahi punapa sing sesuai jalure Kanjeng Nabi Muhammad pun paham nggih Bu niki kula ngoten mawon niki susah ngoten Bu dados sing nangine babat pondok majelis taklim pun boten enten senenge aja dianggap kiai niku seneng kadang nggih wis kembari meneng domong
kembari mboten loro masa musuhi, kembari aduh kira-kira mboten nyakiti tiyang domong. Kira-kira kalau sampean iki blenger napa mboten? Tapi Rasulullah sing sucine pol-polan domong ngantos sepriki. Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani rajaning wali direndahaken dening oknum-oknum sing boten tanggung jawab. Naudzubillah min. Niki pun kathah. Mangka kula sampean tulung nggih Bu. Pak sing sabar sing legowo, segala sesuatu harus dengan akal sehat. Ojo grusak-grusuk nganggo nafsu, nganggo amarah. Yen kula sampeyan niki urip nganggone nafsu amarah, tangga bener disalahaken, tangga sing salah dibeneraken. Paham nggih? Anak sing apik sing bener dimusuhi, anak sing glotang kula sampeyan belani. Niki keranten akale mboten kathah napa mboten? Kathah napa mboten? Keliru napa mboten? Pun. Nggih Bu, contoh ibu-ibu salat kepengin ibadah tembeh takbir mawon salah kaya gara-gara kae wong ku napa salat ibu niku salat akhire udan niku. Lah niki dipoyoki. Nggih. Takbir malih Allahu Akbar. Yi takbire lekunteng apa anak? Wis pirang-pirang akhire batire niku mengkeret mboten sida salat. Kira-kira tiyang niku leres napa mboten sing nyacat? Akhire nyebaraken derek siar napa mempet siar? Halo. Paham nggih? Niki hati-hati. Dados kula sampean wong Islam kudu gawe seneng dulure Islam, gawe seneng niku ganjarane top. Bahkan Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu an niku ngendikaaken wong weweh mangan wareg maring dulur Islam ganjarane luwih gedhe ketimbang bangun masjid. Subhan. Kira-kira sampeyan yen enten dayo dipakani diwedangi napa durak? Halo, Bu. Pak, yen enten apa maning kok dayoe kiai awas ki mesti njaluk sumbangan kiai ini. Kira-kira pun duwe nyana ala kados niku napa mboten? Oh, kaya wong ta ora percaya. Habib liwat be, awas. Habibe kayak mulai liwat. Bahkan gawa wedus kan, awas ya ini mampir. Habis pirang-pirang kadang-kadang niku lawang tutup mboten enten, ditakeni bapak enten mboten enten. Niki jaman saniki kathah nggih. Lajeng napa yen santri mati urip ya tetep santri. Terus insyaallah Bu, bangunan sementen katae tanah tumbas piyambak nggih, bangun piyambak niki biaya piyambak mboten enten sing tiyang ngantos sepriki niki dinten niki enten tanah pinggir ngriki disadek tak tumbas kula butuh sekolahan, butuh peluasan pondok dereng enten. Beda kali Jawa Timur, kula gadah Pak Lik teng Jawa Timur, gadah mertuane niku Sade Sabin nggih, pajem 150 juta, sing 100 diwakafaken masjid duwite, sing 50 bagi teng mriki enten Bu, enten mboten? Wong tuku be angel apa maning sedek teng Syekh Ahmad Asrori enten griya niku ditumbas kangelan, akhire mati suul khotim. Tiyang ngalang-alangi nopo perjuangan agamane Allah, mboten angsal berkahing wali, mboten angsal ridhoning Allah, mboten angsal syafaate Rasul. Kathah kejadiane. Paham nggih? Kathah kejadiane. Dados sing ati-ati aja nyepelekaken para wali-waline Gusti Allah. Paham nggih Bu? Ngoten mawon.
kali mangke mantun niki langsung Romo Kiai Haji nggih Robitoh masyhur Robitoh putrane Ki As'ad nggih barokah niku gadah pondok teng Purbalingga Baiton gadah majelis zikir manaikib azamroh gadah majelis nggih kados Habib Syekh namine azamroh pun insyaallah barokah amin Allahumma siap ojo kemrusuk sunati ngoten nggih pun ngoten mawon sedaya kelepatan nyuwun agungipun pangapunten kula akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.